sira. Oke, yo. Pak Samad pun nengkron to Pak Samad. Oh pon kondur. Oh pon kondur. Wau ngendikane bar ngalah berkah pengajian Kiai Anwar Zaid tindak rene kok nggih. Napa ditenggo Pak Yoyo? Hah? Ditenggo. Ya aku sih nunggu coba awakmu ngono. Kowe nunggu ning pawon kuwi malah nek ora. Yo. Sabda patita Darnoto Tenggaro Seberang